tiru-tiru aku. Loh, mboten tiru-tiru wong bapak ibu benten kok mboten tiru-tiru. Mboten tiru-tiru lho Mas Gareng kula niku dilokne kalih Pak Dalang Mas Dalang kok Pak. Mak, sampean kok iso ngelokne iki jere Nggih, tiru-tiru. jenenge kula tiru-tiru kula sakit hati lho, Mas kula disakiti ning kula. Gara-gara lamik Ngene iki aja mbok demek. Lah pripun? Lho batal lho ki kok. Aku arep bar demek wong ayu niki batal ku wudu. Atus. Ning pinten? Heh? Ning pinten? Aku demek upama mbok demek Oh, to. sik. Piye? Berarti nek batal uduk kowe berarti iki nada iki najis ngawur. Sik. Lah, ayo perlu dijelaskan iki Ora Mas ngono. Gareng. Kan bukan mukrim. Iki wong lho duduk. Iya iki ngerti ki wong Nggih. ning aku karo Ambar iki ngono, bukan mukrim. Lain Nah. jenis dadine ora oleh demak-demek ngene iki ora Lho, lah oleh. niki demek. Lho, ngomongi dalange